Oh pira to kuwi pisan? Pinten? Niki to? Oh aku pira kuwi? Dite napa bayine? Bayane buat metengmu kuwi. Metenge 8 sasi, Pak. Bolong satu ya kon sregep june. Sregep, oh nggih. Pun sregep kok, Pak. Ya syukur. Nyon dongane nggih, Pak. Pokoke iso tak ketarani kowe sesuk anggere anakmu sok aku nilai anakmu kene iki ra ono rambute. Iki berarti bojomu sregep. Nek kene iki rambute ketel bojomu keset. Mergane masih sok diketak karo bojomu tuk tuk tuk. Aku ora mbayangke ori sawe meteng semono iki gedhe banget awake. Kuwi sok ayu kuwi sok. Nek lunga ora dadak nyewake tosa. Sing lanang ning ngarep sing dhek nopo. Pak tukake kae, Pak. Sa. Ayo, Sa. Ngopo? Sindenku meteng kae. Isih iso nyuara to? Tak kae, Dit. Ya rene. Sinden wis cuti arep nglairke kok ora lair-lair terus ana wayang kok ndelok Dereng wayahe, Pak. Oh kapan HP kok udelmu bodong kok mlebu nggih niki, Pak. ora sok diketok-ketokke ngono kuwi Ajeng demok napa? rasane kok arep muntir ngono Monggo. Mak Lucu lho, Pak. tawak-tawakke iya grisen iya ya kabeh iki nek pas meteng ngene mesti wudele mendonong ya Mak ora bodong ae wudele mendonong ya Mak iya ya kowe nembang kok tak lho kowe wis disawer urung-urung Nggih, tersen nggih, Pak. lumayan to iya ndelok wayang karo sinambi golek duit maratuamu mau nendi Pundi nggih, wonten ya ning Simbah Riku Kidul niku. oh ya wis kok nek ngomong kaya bebek iya iya nak ya suwe ora krungu suaramu ya iya ya Pak iya wis kebacut cuti Pak kula cuti riyin ya lah iki disusul siji meneh Sinten, Pak? Mbak Ayu Oh nggih, Ayu. Heeh Mbak Ayu malah le cuti arep ngruput iki wedi nek anu apa jenenge kaya Mbak Ika kae iya iki jare arep cuti ngruput iya sak sing lanang heeh muga-muga sak sing Ya ampun to, Pak. ben rante pemetu ayo iya kepeling no iya men bocahe sesuk dadi wong sing nek lanang soleh nek wedok solehah Amin. iya Amin. sing dijaluk ya ngono ya Mak iya langgonmu kowe iki ado-ado ya nonton ki ora Mboten namung celak kok, Pak. piyungan to Mboten riku niku garek ndronjong. engko nek kowe iki meteng-meteng kok ndronjong iya ora oleh mlaku dalan biasa wae mlaku ndangak ngene ora ana wong meteng kok le mlaku ngene kene banter banget abot ngarep ya Mak heeh Orisa iki ora meteng kowe abot ngarep kok Lah napa nek sing ora abot? apa-apa ayo kepeling isi kelingan ora ya sesuk anake nek wis metu terus le mlebu meneh nyambut gawe umur nek wis umur 2 tahun Mboten selapan. Selapan. Selapan ki sing ngemiki e Mboten apa-apa. apa tok jawae ora apa-apa tok jawae men bocah iki ngerti budaya penabuh do sip men ngerti budaya dadi nek mangsa anakmu nangis langsung lulus ngono wae rasa wige ringo-ringo engko rak gamelane do Terus kula pinggir iki nggih, Pak. oh iya ora entuk ado-ado saka aku nglindungi saka yoga kuwi apa iya iya pepeling mangga Rukun Islam kang 5 puniki nana
Aku semelangi nang kene iki lho. Pripun, Pak? Anggere sinden do meteng bareng lairke mesti nadane rada numpangi ro gamelan. Mula sok ora usah ngeden. Wis nengke wae sik. Nek krasa kae kira-kira digawa karo bojomu engko sik Pak, men nganu sisan bablas sisan. Dadi engko tekan rumah sakit iki begitu diluk langsung wer ngono kuwi. Nek nganggo ngeden kuwi pita suaramu iso rusak. Ngono kuwi engko nek nembang terus elek suarane. Oh iya. Nengke wae. Nanti bocahe golek dalan dhewe kayak ngono. Tinteni sak metune nggih, Pak. Mangga. Rukun limapu niku sahadate kang angka siji kang angka loro salat Aja lali lho, engko gendhinge muni kowe lali nek meteng joget ayo. dene kahangka telu Ramadan nindake poso. Ramadan nindake poso kapatiakat ping 5 ibadah haji rukun Islam Kaya aku dek jaman nunggoni anakku sing gari dhewe. Wah. Pripun, Wong Pak? arep lairke ki jan mesake kok. Iya, bojoku wis nganti mringet kaya sambat. Waduh. Oh, aku malu bingung. Kuwi aku kon ngopo? Terus karo mbokku aku wis kono ning jaba wae, cerewet wae. Terus aku ning jaba ngerti-ngerti swara mak. Klumpiang glundang klontang plong klinting. Tak tilek iki anakku lahir. Aku dadak muni grumbyang bojoku mancal suster. Sustere ngunduri lemarine ambruk, sustere tiba nggawa dit kricik klinting. Terakhir. Terus dikekke aku anake sing wedok kae. Wah tak gendong langsung tak adani nggon kuping. Waduh, bobote gedhe niki, Pak. Nggih. Pinten, Pak? Pira 3 kilo pira ngono kae terus sustre ini kudu dijahit. Aku terus trakap ngono. Nggih, monggo ning dikula dingengei. Oh, tenan kuwi asli. Awak sutre wae kemekelen kok aku muni ngono kuwi mang. Bapak iki lucu demak-demek. Jelas dingengei nggih ra ketang sithik aku. Mangga. Ayo bukane kamu meneng bae malam-malam. Sampun karo nggo tombo kangen. Ya iki Orisa kemana Pak? Kok enggak kelihatan? Ya Mbak Orisa baru hamil. Oh iya ya Mak. Tunggu saja. Besok kalau sudah lahir tentu akan pentas lagi. Ya ora apa-apanya. Cik. Paringi duit. Suwe ora tak paringi to kowe. Ya nuwun nggih Pak Salim, Pak. Heeh. Duh, jan lho sing sinden sing demenake ya ngene iki. Iya. Salim ngarang tak kei dit kok. Niki nggih tumbas popok, Pak. Oh iya. Oh pira to kuwi pisan? Pinten? Niki to? Oh aku pira kuwi?
Dite napa bayine? Bayane metengmu iki. Wetenge 8 sasi, Pak. 8 satu ya kon sregep june. Sregep, oh nggih. Pun sregep kok, Pak. Ya syukur. Nyontongane nggih, Pak. Pokoke iso tak ketarani wis esuk anggere anakmu sok aku nilai anakmu kene iki ra ono rambute. Iki berarti bojomu sregep. Nek kene iki rambute ketel bojomu keset. Organe mesti sok diketak karo bojomu tuk tuk tuk. Iki asli kok, iki ora sarur kesehatan no. Pancen lho sapa wae iso nek meteng anggere muni ngancik 8 sasi, priksake dokter utawa bidane mesti ayo bapake ora keset. Kuwi yakin yo. Aku mbiyen yo ngono anak pertama iki ayo bapake ora keset. Lho kula adus terus lho Bu aku. Radong aku no, aku kan cah culun to. Culun-culun. Aku kan cah lugu, aku kan hal kok ngono kuwi ora ngerti ya. Iya. Wis kono gek tengok meneh. Nyontongane nggih, Pak. Ora wengi-wengi len anu gek Bali. Iya. Terus suwun nggih, Pak. Wis. Iya. Anake wis iki anak keloro. Sing siji anak gedhe ora jamak-jamak. Iya, ben linggo kono. Heeh. Sesuk aku ora mbayangke Orisawe meteng semono iki gedhe banget awake. Wisuk ayu wisuk. Nek lunga ora dadak nyewake tosa. Sing lanang ning ngarep sing dhek nang Pak tukake kae, Pak. Iya. Lek iso ya mak. Lho, tenan lho asli nek wong wedok modele lemu, mesti nek meteng lemu no. Ya, ini nek wong wedok kebacut kuru, metenge ya kuru. Turu kaya wong meteng mesti mundak, tambah berat badannya mesti bertambah. Oh, ngono ya. Iya. Ora bakal kae sesuk ayu kae wis aja sak ndi-ndi lho, Guys. Sesuk nek ora ana ondrok sing sukup, kuwi spray kae tok bolong tengah. Dinggo ndas bleng ngono. Nutupi apa? Besok nek siap-siap ambenmu diganti cor-coran wae. Ku nek nggo turu iso amblong. Cor-coran kan wis bengkok. Iya. Iya, Mak. Yo, diangkatke ya, Mbak Elisa. Yo. Anu dikon jumeneng kok diangkat. Awang kleru ya ora anu ya. Iya. Ki neng sing nyuwun napa niki? Sesideman. Oh, Sesideman. Oke. Ayo wong blestoran ngene. Oke. Aku ning ngerti bahasa-bahasa iki saka Elisa kuwi lho. Bahasa apa? Culun, kepo, mager, baper, gabut, magabut. Nek baper ya ora. Baper, bawa perasaan. Oh. Paseno baper ora. Aku ora. Tenane. Ana sinden anyar biasane melirak-melirik biasa. Aku karo iki aku wis tepung suwe kok. Oh, wis tepung. Iya, kita mau matane rono-rono. Matamu. Roh aku pedake. Aku wis tepung suwe karo Mbak Iin karo Mbak Lian wis tepung suwe. Sadurunge kowe takon nyinden, kowe viral tak gawe viral kuwi aku wis tepung karo Mbak Lian karo Mbak Iin wis tepung. Mbak Iin iki mbiyen sadurunge nyinden bakul duren. Oh, Mbak Iin bakul duren. Mbak Lian bakul apa? Mbok aku ora ngerti aku. Mbak bakul apa? Tempe. Bakul tempe, Pak. Ning iki sing ngono kae wis tak keke Orisa mau dadi. Oh, ora apa-apa. Dan kok anake ya ponakanku kowe. Waduh. Ponakmu wong kowe kok urung meteng kok. Lah, kan aku karo Oriza sapantaran dan iki onti, tante, bule. Sapantaran kok Orisa wis duwe bojo anak loro kok kowe isih dhewe. Wah, rumangsamu aku ki jomblo mergo ora payu po. Ora ya mergo aku ki ayu. Ayu. Iya. Mergo galak aku ora galak.
Aku ora galak. Sing galak satu-satunya Mbak Tatin. Kok nek aku galak Mbak Tatin iso ngamplek aku, Pak. Aja ngomong galak ning kene. Oh, kowe ngrasani tatine mripate moro. Iya. Iya. Sesi deman, Mbak. Sesi deman, nggih. Wiwitane andere sang peke priya bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe. Ya ibarate kaya wong mangan ki nek ming jangan terong terus ya ora enak, jangan bening terus ya ora enak. Kalau Iya. dinai jangan bobor. Jangan bobor. Lah wiyagane kok ora ganti. Sesuk delok. Kuwi wewenangku wis. Pokoke sementara kowe cuti. Medeni. Harap cemas. Bendera terus yung-yon selendang kuning kang sangking bukir swara kurang bremana ning wasis angungrom marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Becik patenono timbang kepisahan Sulistya parewangi samudana lawan kulawarga
sidemanipun. Mengke menawi wonten malih mangcaosi dhuwit riyin. Ya diaturake. Monggo Mbak Agnes sak menika. Ya diaturake Mak. Monggo. Kembang rawe. Ya. Iki ngopo do ngopo e? Mboten Mbak Tatin to, Pak. Hah? Wau pamundhutane Mbak Tatin lho. Engko Tatin engko gampang. Ya iki men diratake wae. Ya. Oke. Ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa ning cala lidi temah gonjing temah gonjing anggenjong neng paku lingan mangga yuk
matur nuwun. Kembang rawe ya iki nek sing nyanyi ora iso joget ya mung begegek ya kaya Orisa mau amargane kae meteng Orisa iki nek gelem joget ya wah winginane nganggo jengkelit barang wedan kowe iki ora ya pancen ya apik ya mak ya nek anu apa jenenge iki inovasi kendangane neng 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 tong guntung teng teng ngono nek ora dibareng karo gerakan tubuh ora pati apik. Oh. Iya, pancen bener. Ya saiki genti. Ya. Mbak Tatin, engko sithik to aja kesusu. Iya, Tatin iki lagi ngenam-enam pikir. Iya, lagi persiapan. Iya. Soale dheweke iki nek maju nek ora ngempake pengasiane engko ndak ada ora. Iya, sing nang lor padha ngidul, sing ngidul padha ngalor, sing ngulon padha ngitan-ngitan padha ngulon. Tempuk dadi jeneng kene muga-muga padha ketut larut karo pasuryangku. Yo Tatin ngadeg terus muni, "Apa sih?" Ngono. Terus ana wong tuwa semua nonton sing bodho edan kaya ngono kae. Kowe kok ngerti? Aku ngerti kok gurune Tatin. Oh, sapa? Mairot. Wah. Ngawur. Kuwi gurune wong lanang kok. Iya, wis tau meguru. Ayo diaturake. Ayo iki ana sing nyuwun podang kuning, Mbak Lian ya kena. Monggo Mbak Lian. Ya. Mbak Lian ya iki piyai Kebumen kok. Wo, ora ngapak ora penak. Iya, iki omongane ngapak-ngapak. Sugeng wengi. Apa nek sugeng dalu nek cara Kebumen apa, Mbak? Nggih sugeng dalu Pak Dalang. Oh, nggih sugeng dalu pada. Sami mawon. Pada baik. Nggih pada baik. Pada baik kaya kowe. Iya. Tuli isa tekan kene ya Rika saka Kebumen. Nggih ning radi kedagar-dagar niki wau. Apa? Rada kedagar-dagar kula. Mudar ora kowe. Kedagar-dagar iki apa no? Kebrusuk-brusuk. Nek cara kono kene kono. Cara mriki mbok kesusu ngaten nggih. Mboten kesusu, kedagar-dagar ya keblusuk-blusuk. Mboten maksudnya niku kemerungsung kesusu, nek kedagar-dagar niku kesusu. Oh, berarti kedagar iki kesusu to no. Oh, ndelok dagarmu. Mantul. Aku duwe bahasa liya saiki. Nggih. Nek mriki napa? Nek mriki kesusu napa? Nek mriki ya kesusu ya kesusu. Lah nggih kesusu. Tuli nek cara Kebumen ya kedagar-dagar. Tuli niku. bahasa kedagar iki maring inyong gunake maring Jogja. Ngesuk ning inyong ketemu karo kanca inyong. Inyong kepengin weruh dagar Rika. Yong. Engko nek gagar utak lho. Lah wong tuwa ora. Piye Mbak Kayune Lian dalem ngendi sih? Kula Kebumen ya? nggih Kebumen. Disane ngendi sih? Kula Mirit. Mirit. Nggih, Ya, Ca wis Pesisir. Apik lah ora boros. Iya. Mirit. Oh, Mirit tak Mirit kira nggih. Kebumen ya, Kebumen iki ngono wis mulai ngapak-ngapak. Kowe ngerti Kebumen? Ngerti ming ngambal tok. Oh. Nah niku wetane. Wetane ngambal. Nggih. Oh, berarti pres. Kepres kepripun? Lah wetane ngambal kok ora pres ki bocor maning nek ora ditambal. Ini kudu dipres. Iya. Mbak Lian nggih ana sing nyuwun nganu tembang apa ki podang kuning. Oh nggih, Ini bisa ya? Masalah manuk niku nggih. Apa? Manuk kan? Iya itu manuk. Manuk ki pada malati ki manuke. Orisa ki kualat maring manuk. Wetenge mblendung gede banget kaya kowe. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sababe? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe ki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyangi Lah, duwe. nggih. Terus apa ki apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyongi ngingu cak dikin. Ye isa cinta tak terpisahkan lan sapi turutipun.
Ngene niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneh kepripun? Aja kuwatir, tuh nek wis dilebokno kurungan ya Nggih. lawange ya ditutup. Aja nganti ucul. Tuli manuke nyang ora lungan kok. Ora lungan. Ora giras, ora galak kaya kowe. Nek wis mlebu kurungan, tuli meneng bae. Meneng wae. Biasane ming dilong. Meneng niku engko gen suwe-suwe mati kaya manuke kula sing pertama. Aja ngomong sing elek lah. Lah manuke kula sing pertama niku mati kok. Tuli kurungane elek kowe. Oh, niku mboten merga kurungane nek sing mati. Pakane ya. Tak pakani tempe bosok. Langsung mati. Waduh, manuke ngongso timen ki. Wis bosok barang wis dipangan. Ya aja tempe bosok tuli manuk sing apik ki ya. Tempe beda. sing semangit nika lho. Ya sing semangit. Ya, Pak. Mangga, Mbak. Nah, mengko nek ngrembug manuk terus malah ora apik kedadiane. Kriwikan dadi manuk, kriwikan dadi grojokan, keguyon dadi tangga. Ya, ayo. Ngaturke podang kuning dipun bawani sak kersa panjenengan. Ya. Mangga. Nadyan wujud temong paksi Kayune kok untune kelip-kelip ya. Niki dibronjong, Pak. Men ora mencotot. Iya, ditaleni nganggo dadung. Iku kan isa kelip-kelip Cina. Iya, apik ya, Mak. Men ora nyokot. Kaya bakul janganan nggon aku kae. Iya. Bakul janganan sugih untune emas kabeh. Heeh. Sing tuku ya karepe mono pamer gelange emas, ali-aline emas. Jangan nanti diulalik kabeh. Niki pinten bayunge, niki pinten, niki bayeme pinten. Mergo pamer gelang ali-ali, bakule mangkel terus ngene iki 500. 900. Mangga. Kuwi aja kaya kowe ya, ngesuk nek kon nyinden aja pamer ya. Mbak Lian monggo nembang Sendika. Yeah. Isi podang kuning Ibu bunga ya tiku nyanding bisa dadi tombo ya esok awan monggo esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang tukang mobil pikir akan ku golek
Sampun Pak Dalang. Ya wis. Matur sembah nuwun Mbak Lian ya ngaturke podang kuning. Ya